Alhamdulillah mboten kesupen ingkang tansah kula hormati para teman-teman pecalang. Masya Allah luar biasa. Jadi di malam waktu saya di rumahnya Pak Haji Badri itu ada sekitar 20 pecalang lebih. Niku salim panggih kalih kula, Masya Allah. Jadi kula ditangleti tiang-tiang Lampung Timur, Gus rasane teng Lampung Timur pripun? Nggih bagi saya sama kayak di Jawa, sama kayak di Blitar. Keranten kula niku nek wekdal rutinan malam Selasa niku sing hadir niku nggih sami kalih teng mriki. Ya non muslim sembarang kalir. Ya Hindu enek, Kristen enek, Katolik enek, Konghucu enek, Islam KTP akeh. Teng mriki kathah Islam KTP. Udung coklat biasane. Lah. Alhamdulillah. Masya Allah luar biasa. Jadi niki termasuk suksesnya acara malam hari ini karena kerukunan. Kerukunan antar umat beragama, kerukunan antar suku. Masya Allah luar biasa. Bahkan kiai-kiainya, tokohnya juga rukun, kompak. Bahkan pejabatnya. Masya Allah. Kalau tinggal-tinggali teng mriki pejabatnya kata sing setri nggih. Nggih, Ibu Wagub, Ibu Wakil Gubernur putri, Ibu Bupati putri, Ketua DPRD putri, Kapolres putri. Wah, Masya Allah layak bapak-bapaknya kaya ngenes ngono. Lah. Alhamdulillah. Masya Allah luar biasa. Luar biasa. Jadi terciptanya kegiatan malam hari ini bagi saya ini bukan karena kehebatan siapapun. Tidak karena kehebatan perorangan, tapi ini karena kekompakan dan kerukunan. Masya Allah. Semoga kegiatan di Lampung Timur ini bisa ditiru nanti kegiatan Sabilul Toba di daerah manapun. Bahkan pulau-pulau manapun, Masya Allah istimewa. Jadi pecalang-pecalang niku jogrok kali kula, wau dalu niku, Masya Allah. Dan pecalangnya pulang, ternyata yang Kristen atau apa Katolik katanya bilang, waduh aku kok ora kok jak. Masya Allah luar biasa semangatnya. Mugi-mugi kerukunan ingkang wonten Lampung Timur niki terus terjaga hingga kapanpun. Dan semoga karena berkah kerukunan kekompakan ini benar-benar menjadi al-jama'atur rahmah. Tiang niku nek jamaah bareng-bareng kumpul dalam kebaikan, insya Allah akan potensi menurunkan rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, insya Allah bungah kabeh, padang kabeh. Muga-muga sing diutang-utangi ndang lunas, sing duwe masalah-masalah ndang tuntas, dan yang memiliki hajat apapun semoga hajatnya diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allahumma amin. Lah sing kula tingali teng Lampung Timur niki khususipun teng Sidorejo Kampung Udik niki Masya Allah. Didelok kok sing ning panggung niki kiyaine, tokoe, pejabate, bahkan pengusaha-pengusahane, bahkan garangane, bansere, pecalange, sampun kompak, sampun rukun. Gus, kita itu sudah kompak, sudah rukun. Tapi beberapa di antara kita itu kadang kok kurang bahagia itu apa? Lah kula dalu niki pengen bahas kuncine kebahagiaan hidup. Cocok napa mboten niku? Jenengan pun bahagia napa dereng? Sing duwe masalah enek ora iki? Sing duwe masalah wonge teko? Sing bojone dipek wong wonge teko. Sing diutang wonge teko. Sing duwe utang ditagih malah nesu wonge teko. Nah, biasanya kudung ijo ya lho. Lah. Suwante iki digawe santai kaya ning Blitar nek ngaji iya to. Nggih ngapunten Bu Bupati ngapunten. Kula nggih ngeten iki nek ngaji. Duka, engko nek wong-wong kapok ya gen ra diundang neh lah. Alhamdulillah. Jadi kalau pengen bahas kuncinya kebahagiaan hidup. Karena wakeh wong terkadang sebenarnya sudah memiliki apapun. Sebenarnya sudah ketika dilihat orang lain dia itu pasti bahagia. Tapi ternyata orangnya yang menjalani jauh dari kebahagiaan. Lah mila dalu niki kula niku pengen bahas kuncine kebahagiaan. Kuncine kebahagiaan.
Sik gen tenang sik sing situasine sini panggung iki lho, mbuh rebyek kayak golek manuk apa piye bingung aku ya. Ayo kita tanamkan jiwa-jiwa niku lho Pak. Jiwa-jiwa niki kudanan ket wau. Niki kudanan, jadi jamaah niki kudanan niki wau. Ngaplinge niki ket sore. Saya minta tolong yang di panggung jangan ngobrol, jangan rame. Ngoten lho nggih. Nggih, ae dhewe iki wis iya kok nggih. Lho nggih saestu. Saestu. Nah, karena ini jamaah niki kan luar biasa. Niki wau kula pantau ket sore enek sing ngapling ket isu barang. Bahkan saiki lho tak survei tak terawangi enek sing ngempet nguyuh rawani ning jeding. Krana nyapa arep ning jeding wedi nek nggene dindih kancane. Nah, iya toh? Masya Allah luar biasa. Panjenengan kali kula niku estu mulya panjenengan sedaya. Saestu niku. Mulya panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi wonten kunci kebahagiaan. Syekh Shalih Al-Utsaimin di dalam kitab Al-Khutbul Mimbari As-Sa'adah beliau niku maringi resep kuncine kebahagiaan atau pokok dari kebahagiaan. Anna usulas sa'adah ayyajma'al mar'u fi hayatihi salasata asya. Kunci kebahagiaan hidup itu ketika manusia itu dapat mengumpulkan 3 hal di dalam dirinya. Anna usulas sa'adah ayyajma'al mar'u fi hayatihi salasata asya. Jadi kuncine bahagiane urip niku nek miturut Syekh Shalih Al-Utsaimin wonten kitab Khutbul Mimbari As-Sa'adah niki kuncine nek 3. Kenapa saya mengambil kok daunnya Syekh Shalih Al-Utsaimin dan di dalam kitab Khutbul Mimbari As-Sa'adah? Karena bagi kula ketika saya pelajari niki sangat relate sesuai karo uripe awake dhewe niki lho. Yuhaqqiquha jami'an wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha. Yang mana ketika orang tersebut berusaha bersungguh-sungguh mewujudkan 3 hal itu tadi, kemudian dia itu berusaha melawan hawa nafsunya. Jadi nalikane wong kuwi mang kok iso nglumpukne 3 perkara ning uripe, mari kuwi wong kuwi mang iso nglawan hawa nafsune untuk mewujudkan 3 hal ini tadi. Insya Allah orang tersebut akan bahagia hidup di dunia ini dan hidup di akhirat nanti. Mugi-mugi awake dhewe kabeh bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Lah, 3 perkara niku wau napa? Sing pertama adalah annallaha azza wa jalla a'tona wa aujaba alaina as-syukru. Kunci kebahagiaan hidup yang pertama nalikane menungso niku wau iso syukur karo nikmat sing wis diwehne Gusti Allah. Banyak orang itu tersiksa akan hawa nafsunya padahal dia itu sudah memiliki segala-galanya tapi hidupnya terus terprosot longsor akan hawa nafsunya yang terus merasa kurang. Akhirnya wong iki mang jibek karepe dhewe, mumet karepe dhewe. Akhirnya uripe ra tenang, uripe ra bahagia. Dadi kuncine kebahagiaan hidup nek dawuhipun Syekh Shalih Al-Utsaimin niki wau syukur. Piye carane panjenengan sedaya niku iso syukur? Syukur akan nikmat yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contone umpamane kaya bengi iki. Mungkin enek wong sing hawa nafsune aku kudu iso salaman karo Gus Ikdam. Aku kudu iso foto karo Gus Ikdam. Aku kudu iso cedhek karo Gus Ikdam. Omahku kudu diparani Gus Ikdam. Lah, niki nafsu, pengen niki, pengen niki, pengen niki. Padahal nanti ketika itu sudah terjadi, belum tentu. Wingko kok panggang rasa cukup, urung tentu. Semisal wis iso salaman, wingko iso-iso pengen selfie. Mari selfie, wingko pengen foto. Mari foto pengen dirabi barang. Walah, tambah mumet aku. Ini biasanya rondo-rondo, sing rondo wonge teko apa ora iki? Udunge apa iki? Pangga ijo, aja ijo, mesakne lho ijo iki. Ngawur kualat muslimat kok ijo. Ngawur iki.
Ojo nek ireng rawani wakil gubernur sampean malah dipindah rono nggo malah. Dadi kuncine kebahagiaan hidup wis iki wis mulai tenang iki, situasine mulai tenang, arep ngaji tenan aku. Dadi kuncine kebahagiaan hidup sing pertama kuwi nalikane panjenengan niku wis dikeki nikmat kalih Allah Subhanahu wa taala jenengan bener-bener gelem syukur pun. Mari iki ra usah rebyek ya Pak. Selak wengi pun pinarak turu kabeh. Turu, aku tak jagongan karo wong-wong. Tidur wis. Wirawirine wis. Gen gayeng. Dadi kuncine sing pertama nek ae pengen bahagia niku syukur. Syukur akan sesuatu yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah tingkatan syukur itu ada beberapa tingkatan. Jadi syukur niku ada beberapa tingkatan. Kadang uang kuwi wis muni, lho kula niku pun syukur Gus, nek mek guru ngomongne syukur kula ahline. Titik-titik muni alhamdulillah, titik-titik gestori alhamdulillah. Kula niku wis rajane syukur Gus. Loh, syukur teng mriku niku syukur secara perinci dan syukur yang benar-benar syukur. Kadang uang kuwi muni syukur tapi prakteknya belas ora nunjuk nek rasa syukur. Dawuhipun Imam Ghazali as-syukru manazilun. Syukur niku wonten beberapa tingkatan. Dawuhipun Imam Ghazali wonten 3 tingkatan syukur. Yang pertama apa? Ma'rifatun nikmah. Tiang niku nek pancen ngaku syukur, dia harus benar-benar menyadari bahwasannya semua sumbernya nikmat yang dia miliki ini datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Ana uang statusnya ning WA alhamdulillah, ning Instagram alhamdulillah, tapi kadang bentuk syukurnya tidak berhasil karena dia merasa semua yang ada yang dia miliki karena kehebatannya. Umpamane dilalah iso mulya, poh aku pancen canggih. Dilalah dilem wong, Bu, sampean ki kok ayu, poh langsung kemenyek. Rumangsa paling istiqomah ngengge skincare. Padahal arepa ganteng, arepa ayu, bahkan apapun kelebihanmu yang menyebabkan entah itu kamu dipuji orang lain atau dipuji siapapun itu, nek uang pancen syukur makrifatun nikmah dawuh Imam Ghazali. Tiang niki wau kudu ngerti sumbere nikmat niku wau saka Gusti Allah. Lho Gus, tapi kula niku pun kesel. Nek cara kula niku ngrasa kan ya wis wajar. Lho mboten. Dawuhipun Ibnul Qayyim al-asbab menika la tuni anka syai'an illa bi'nillah. Sebab atau usaha-usaha panjenengan ini tidak akan membuahkan hasil tanpa izinnya Allah Subhanahu wa taala. Walaupun uang arep bendina ning ladang sikil nggih sirah nggih sikil jempalian mangkat isuk mulih wengi dan sebagainya. Tapi nek pusat orang ngizini amsong ora enek apa-apa. Maka dari itu dipundawaken kalian Ibnul Qayyim wahia mujarratu wasail. Dadi awake dhewe iki usaha, mulakno kaya ngeten niki diizini Gusti Allah niki. Niki arep panitia semangat atau kaya apa? Tapi kok Gusti Allah ora ngizini, ya selesai. Tidak akan mungkin berkumpul orang segini banyaknya, Masya Allah. Apa nemang udan mak beres, moro-moro langsung terang kabeh kuwi. Masya Allah. Niku karena kehebatan dungane panjenengan sedaya. Dan itu semua karena izinnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa hiya mujarradu wasail. Dadi niku mek dadi perantara tok, dadi sarana tok. La khaliqah wala mustaqilah. Tidak akan bisa menjadi penentu. Jadi ikhtiare menungso ora iso dadi penentu, ora iso dadi sesuatu yang membuahkan hasil. Jadi ora iso jamin, ora iso dadi penentu, ora iso dadi pencipta. Lah niki mila panjenengan nek pancen syukur, tingkatan syukur yang paling mendasar adalah makrifatun nikmah. Wah, aku kuwi duwe rezeki iki sumbere saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Wah, aku iki duwe nikmat iki sumbere saking Gusti Allah. Aku dikei nikmat iso memahami sesuatu yang mungkin orang lain sulit memahami. Wah, iki saka Gusti Allah.
Sejalan kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma bikum min nikmatin faminallah." Adapun semua nikmat yang ada di sekitar panjenengan niku sumbere saking Gusti Allah. Lah tingkatan syukur sing nomor kalih napa? Al-farhu biha. Yang mana orang tersebut dengan nikmat yang ada di dalam dirinya dia mampu benar-benar bahagia, seneng. Kadang enek uang kuwi entuk nikmat, tapi wong kuwi mang ora seneng karo nikmat kuwi mang. Panggah ora trimo ae. Umpamane pingine pedah motor utawa pengine iki HP, pengine iPhone, dilalah karo Gusti Allah dikei Samsung. Iki panggah ngresula ae. Beh iki nggih moto Gusikdam ngleblur iki. Sire moto Gusikdam kenake Malgono. Sire kenake badol, kenake sapa. Beh iki piye panggah ngresula ae. Padahal Allahu la yuqadiru syai'an illa li hikmah. Semua yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala niku pun terbaik damel panjenengan dan itu pasti menyimpan suatu hikmah yang luar biasa. Lah, tingkatan syukur yang nomor 2 kalau kata Imam Ghazali arfarhu biha. Jenengan kudu bunga, bahagia. Artinya bunga bahagia pripun? Jenengan mampu ridho. Ridho. Wo pancen ya Gusti Allah ngkei iki. Ya wis tak nikmati. Jadi manusia itu prinsipnya dalam hidup ini selain berusaha mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala, dia juga harus belajar ridho atas apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ora kaya jenengan kadang wis rabi barang. Wis rabi wae rabi seneng. Barang gang pirang tahun ngono nek sing luwih ganteng apa luwih ayu ngono po, bojone dioperne tombok. Lah, sing tukang ngoper tombok wonge teko. Sing dioperne ya teko. Wah, memet. Garangan nyel iki berarti. Lah iya, kudu ridho jenengan. Kok saneke ro Gusikdam ngono beh bojoku ora ngono kuwi piye ngono. Lah iki bahaya, aku malah dosa iki. Malah dosa. Jangan ngoten niku kudu ridho, belajar ridho karena al-farqu bin nikmah itu minta mami syukriha. Jadi bahagia akan suatu nikmat atau ridho akan suatu nikmat yang telah diberikan Allah, ini salah satu kesempurnaan syukur. Jadi nek uang kuwi kok ra iso bahagia karo nikmate Gusti Allah niku wau, niki malah bahaya. Faman lam yafrah biha fahuwa kaman lam yaskurha. Orang kalau tidak bahagia akan nikmat yang telah diberikan oleh Allah berarti dia itu juga tidak termasuk syukur kepada Allah. Jadi konsep la in sakartum la azidannakum ya angel mudhuk ning wong kuwi mang. Tapi ketika dia itu ma'rifatun nikmah, kemudian al-farqu bin nikmah, al-farqu biha. Berarti dia itu sudah mencapai tingkatan 2 tingkatan syukur. Sumbere nikmat wis ngerti kok Gusti Allah. Mari kuwi apa sing diwehne Gusti Allah ya wis bahagia. Lah biasane uang kuwi ora iso bahagia akan nikmat yang dia miliki, dia itu selalu mengukur nikmatnya dengan nikmat orang lain. Jane ya wis duwe gelang. Tapi wayah buwuh, ning kene buwuh iki apa nek ngarani? Becek. Wayah becek ngono roh gelange kancane ngono, gelange kancane lebokne utek. Pikir. Jane wis duwe omah. Tapi nek omahe kancane rada apik ngono, omah dilebokne sirah nek. Dipikir, usung bangkrut koyo ngene kok duwe dhuwit malah ngedak omah. Hei cor-coran lebokne sirah. Lah atos, kaya omonganmu ya atos. Jerene garangan iki lho, atos Gus, jerene ngono. Heeh. Lah, nek ra ngono, wis duwe montor. Engko bar kuwi buwuh becek iki lho. Montore kancane rada apik ngono, montor lho lebokne sirah. Akhire sirah iki kadang kelebon avansane tanggane. Sirah kelebon dake tanggane. Kelebon gelangi kancane. Kadang bojone tanggane yo mlebu pisan. Getun to wing ngundang aku. Eleke ketok kabeh. Lho nggih, akhire sirah iki mang kebleken bandane kan kancane. Akhire ngelu karepe dhewe, ora sida
Ora sida syukur. Lah nek ora syukur ya jelas ora sugih. Wong janjine Gusti Allah nek syukur la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Wong nek gelem syukur nikmate ditambahi, nek ora gelem syukur siksane sing teka, azabe sing teka. Lah nek wong kuwi ora gelem ridho karo nikmate Gusti Allah, berarti syukurnya belum berhasil. Belum berhasil orang tersebut. Mila kuncine syukur sing nomor loro adalah kamu harus bahagia. Eneke sing ning ngarepmu kuwi apa nikmatono. Terus gak usah kok ukur karo nikmate wong liya. Nahnu qasamna bainahum ma'isatahum fil hayatid dunya. Kabeh wong wis enek jatahe dhewe saka Gusti Allah. Wong kuwi wis duwe nikmate dhewe, cobane dhewe. Lah nek jenengan wis duwe prinsip ngoten niku, insyaallah jenengan akan bahagia. Damai. Damai. Kaya aku ngene iki kok malah mikir beh ibu bupati wedok, wakil gubernur wedok beh berarti aku iso. Aku malah kepikiran dadi bupati apa dadi wakil gubernur. Wah, sirahku malah mumet iki. Iso keblekan provinsi. Lha nata garangane mumet kaya ngene ya. Ya toh? Ya wis jatahe Gus Idam ngurusi garangan ya ngurusi garangan. Jatahe iki enek sing dadi pejabat jadi pejabat, jajahe Pak Haji Badri iki ngurusi telo ya telo. Wis dinikmati. Akhirnya kita itu akan mudah untuk ridho akan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Tingkatan syukur yang selanjutnya kata Imam Ghazali napa? Istiqmaluha fima yuhibbul mun'im. Piye carane nikmat sing dinduweni awake dhewe niki wau digunakne dingge perkara sing disenengi Gusti Allah. Lah ning Lampung Timur kuwi wis terwujud. Rumah kula Zaroh Wali sakniki sing rame ya wong Lampung mriki. Dadi duwe dhuwit urunan 1 juta, 2 juta, 3 juta, kadang enek sing bayar separuh kon nempuhi bose. Kudung ijo neh kuwi ketok ya. Paham mau, wonge nggih kalung kuning wonge. Ah, klambine ireng, rodok gemoy. Lah. Lah iya. Lah. Nek jenengan pancen ngerti tingkatan syukur sing selanjutnya istiqmaluha fima yuhibbul mun'im. Duwe rezeki atau memiliki nikmat kesehatan, gunakan nikmat itu untuk beribadah kepada Allah, untuk sesuatu hal yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sorfun ni'am li taatillah. Nggih pun leres niki kok dulur-dulur estenyel. Bahkan kok sing iso mangkat Zaroh ning Blitar, sing ra iso mangkat ndelok ning YouTube, Videotron ning ngarepan. Engko karo ndelok guse ngono iki, guse ra metu-metu wis wengi ning ndi iki wonge ngono. Engko kadang karo ngrasani aku ngono kae. Tambah suwi tambah tuwek. Anu, tapi iki mang enek sing muni ya aku munggah mang enek sing muni. Wah, tibakno ganteng asline. Ning YouTube ketok tuwek ngono. Batenku ya sepurane kene asline pancen bagus kok. Lah iya. Heeh. Wis ori iki gawan lair iki ora nggih skincare lah aku. Air wudu iki. Air wudu. Nek Margono kuwi raup nggih banyu blecekan. Mulane wis ngono kuwi dadine. Heeh. Dadine hadroh ngono kuwi. Nek aku air wudu ya ngene iki. Heeh, nek badol nggih banyu kobokan tapi. Bahan masjid, mulane rada resik titik. Lah, nek uang kok tingkatane syukur sing pertama iki mang wis al-farqu bin nikmah. Napa? Ma'rifatun nikmah wis, al-farqu bin nikmah wis, istiqmaluha fima yuhibbul mun'im wis. Lah, barulah berarti orang tersebut sudah mendapatkan satu kunci kebahagiaan hidup. Wong kuwi mang wis duwe kunci kebahagiaan hidup. Lah wau teng inggil dipun dawaken yuhaqqiqu jami'an wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha. Untuk mewujudkan semua itu panjenengan kudu bersungguh-sungguh dengan melawan hawa nafsune panjenengan. Artine nggih niku wau. Nek jenengan pengen bahagia, jenengan kudu belajar nyukuri nikmat sing enek, kok nafsune iki mang ngejak brontak. Jenengan rem dingge syukure panjenengan. Kok nafsune kuwi mang ngejak
nguber barang sing urung wayahe diduweni atau menghalalkan segala cara, tiyang niku nek ra iso syukur kadang menghalalkan segala cara, nggih to? Akhire ngene, ngono-ngono kaya cah nom-nomi kadang sampai pengen sugih dadak ngono, pengen dadi crazy rich ngono, kadang melok judol, ngeslot, tukang ngeslot wonge teko apa ora iki? Ah, lingguhe ning Sanding Son iki lho biyane. Paham aku, ora kopyan wonge. Lah. Mesakne ibu-ibu genti bapak-bapake dibantai. Mungkin roto. Lah, biasanya pengen dadi crazy rich akhirnya ngeslot, judol. Akhirnya ya kuwi rite ilang karek crazy tok. Lah, akhirnya edan kuwi pisan. Akhirnya ben mulih resik-resik omah, lemari diresiki, kulkas diresiki, kabeh diresiki. Krana nyapa ora syukur. Mboten syukur, tapi delok tiang-tiang sepah, mbah-mbahe awake dhewe riyin. Syukur. Sawah pira digarap sik, dinikmati, syukuri, ngibadah digunakne nggih perkara apik, ngopeni musala, ngopeni madrasah, ngopeni masjid, awak sehat tinggi ngibadah. Mari kuwi ning ladang neh, mangkat neh ngibadah neh. Masyaallah. Anake ana sing dadi dokter, ana sing dadi pejabat, ana sing dadi kiai, dadi ulama dan sebagainya. Lah, saat ini itu butuh kita menyadarkan diri kita bahwasanya diri kita itu sudah banyak nikmat yang sangat luar biasa. Monggo dibalik nih kabeh niki saka Gusti Allah, mari kuwi monggo belajar ridho karo posisine awake dhewe. Lho, ridho karo nikmat nek kei Gusti Allah iku wangel. Kaya mungguhe jenengan Gus Idami sing ngefan akeh ngene nikmat apa ora? Nikmat ya. Aku kadang ya ora ridho kadang. Lah iki lho, syukurku kurang sempurna kadang. Lah piye lho akeh sing ngefan ya mumet to. Metu kamar aku ndingine me Pak Ji sentot iki lho. Jedingi kan ning jaba. Njaba kamar, metu kamar iki lho. Sarung rung tak plorot niki wong video kabeh. Masyaallah. Lato-latoku terancam, Pak. Duh, budrek aku ngono. Akhirnya seneni jebor aku amano bor aku ya ngono. Dadi ning ngarep pawon ana nek jeding wingi Pak Si sentot kuwi. Tapi ya sujane wis tak plorotne tapi. Ya engko nek viral ning TikTok ya lindungono aku. Beh, bahaya. Dadi moroi kamera wis ngene kabeh. Beh, lah iki kejadiane kok ngene piye to Pak Haji ya? Nggih ngapunten Gus, keadaane ngene. Wis ora apa-apa jenengan ST nyel aku ya ngono. Sujane cetok aku kaji ya ora sido nesu aku. Akhire masyaallah lah koyo ngene iki. Terus mari iki foto ngono. Foto iki kok kesel lho ngaji ngeten iki mboten kesel. Foto sing kesel. Wah, wong iki nek foto arah aku jan wong iki koyo arep ngemplok lho. Ya Allah, aku sampai kadang iki denger-denger ngene. Ya Allah, urip kok koyo ngene ngono. Aku kadang sambat nang bunyai ngono. Ya Allah, Bu, urip kok ngene wis ora apa-apa le disyukuri. Kadang ya abot ridho. Tapi ya itu tadi, ketika kita itu mampu ma'rifatun nikmah, al-farhu bin nikmah, kemudian istiqmaluha fima yuhibbul mun'im, itu kunci pertama kita hidup bahagia. Karena terkadang posisi kita itu adalah posisi yang diidam-idamkan orang lain. Jadi ojo sampai awake dhewe malah duwe prinsip awake dhewe iki ngukur nikmate karo nikmate wong liya. Tapi kamu harus sadar bahwasanya posisimu adalah posisi yang diidam-idamkan orang lain. Nggih gedhekne atine panjenengan ngono kuwi. Lah niku wau cara ra enek pecalang karo enek banser po. Bar kuwi aku mudhuk kok kono ngono po, biar ternodai mak-emak kuwi. Emak-emak kadang kon dhuwur ra kenek, tengah ra kenek, ngarep latu-latu ngono. Bubar barisan. Mulai kok kene iso ternodai malah bahaya iki. Masya Allah. Ino pemawon hajat panjenengan sedaya dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukur niku wau kados sing kula atur niki kunci sing pertama, jek kurang loro. Jek rong lekas iki. Jadi syukur niku memang angel, walaupun kita sering mendengar nasihat itu, tapi dalam prakteknya itu memang sulit. Nek jenengan pengen praktekne ya kuwi mang ma'rifatun nikmah al-farqu bin nikmah, mari kuwi istiqmaluha fima yuhibbul mun'im. Lah orang kalau sudah mampu melakukan itu semua, dia mendapatkan satu poin. Satu poin, dan semua itu harus melalui proses melawan hawa nafsu orang tersebut. Karena yang menjadikan manusia itu sulit bersyukur kadang hawa nafsunya. Jadi kudu dilawan. Terus mari kudu disadari dan difahami bahwasanya laisal hina an kasratil arad walakinal hina hinan nafsi. Sing jenenge sugih, sing jenenge kaya itu bukan memiliki banyak harta,
tapi hati yang merasa cukup. Jenengan arep duwe kaya apa nek atine cukup, ora duwe kaya apa nek atine cukup, ya cukup, nyaman, bahagia. Tapi memiliki apapun itu kalau tidak merasa cukup, ya panggah, lara kabeh, kesel kabeh. Kesel digawe dhewe, mumet digawe dhewe. Mumet terus digawe dhewe, akhire nekat apa-apa tukoni sembarang kalir wis ngene mumet gawe dhewe. Akhire BRI duwe, Mandiri duwe, kabeh duwe, Mekar barang duwe. Wis utange ning ndi akhire, gali lubang tutup lubang, ya toh? Lah, duwe bojo sitok ora syukur ngono, wah kuwono ben desa duwe kabeh. Akhire dindokne kabeh. Lah kuwi naudzubillah min dalik. Mulakno kuncine sing pertama adalah syukur. Muga-muga kabeh awake iso nglakoni. Amin Allahumma amin. Dawuhipun Syekh Shalih Al-Utsaimin. Nomor 2 apa yang harus kita wujudkan dan kita harus bersaing dengan hawa nafsu kita untuk mencapai kebahagiaan. Wabtalana wa aujaba alaina as-sabru tujahul balwa. Ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan ujian di dalam hidup panjenengan, jenengan dipun utus sabar kali Gusti Allah. Gus, jenengan muni penak ngomong nih sabar, ning kaya kula ngeten sing nglakoni ya abot. Jajal jenengan nglakoni dadi kula. Jenengan ngono penak ngene kan wis diomongi ning ngarep kemang. Wong kuwi nikmate dhewe, cobane dhewe. Nah, kuncine sing nomor 2, kunci kebahagiaan urip, kebahagiaan hidup, orang itu harus mampu bersabar akan ujian yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong kuwi kudu iso sabar, kudu kuat. Man lam yardha bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i falyaltamis robban siwai. Wong nek ra gelem nampa qada-qadare Gusti Allah, takdire Gusti Allah, ora gelem sabar akan ujian-ujian yang telah diberikan oleh Allah, wong kuwi kon golek pangeran sak liyane Gusti Allah. Ya mah repot ae dene kon golek pangeran sak liyane Gusti Allah. Dadi kudu sabar. Sabar iki memang berat. Apa nek ngomongi sabar karo wong sing jatuh cinta. Sing paling angel ngomongi sabar wong jatuh cinta, nomor 2 wong gendeng. Wah ya angel tenan kuwi. Angel lho wong jatuh cinta kan diomongi kon sabar ngono angel. Wong kadang wong jatuh cinta iki lho kadung nek gandengi numpak motor pirang-pirang tahun dilalah tekdiri karo wong liya. Ah, kae wonge teko kae lho. Lah kae lho sing sirahe nek bandune iso murup kae lho. Lah. Lho nggih. Kadang kan sabar angel. Wah Gus jenengan niku kadang kan wong jatuh cinta ngono kuwi dilalah kadung pacaran pirang-pirang tahun tibakno ra sida karo kuwi. Wah langsung kadang ge story. Nyawa ini sudah enggak berguna. Hidup ini enggak ada gunanya. Ge story ning WA dilalah sing ngomentari Israel. Oke, ready, Sherlock posisi jemput jam 3 pagi, mati we. Ya ora. Lah cah cilik-cilik iki lho tak omongi, kaya awakmu kan kadang ngono iki. Wah, le aja rapi karo kuwi. Wah, enggak iso, Bu. Aku enggak urip karo kuwi. Aku tanpa kuwi. Bahkan enek sing atraksi nek garangan kadang enek sing atraksi. Ya wis. Nek karo bapak ra oleh, aku kawin lari. Lah wong kawin ning nggen iki lho kesel. Lah kowe kawin lari iki piye? Lho malah keplok-keplok iki piye to iki? Tak omongi, mulane cacah iki lho. Lho kowe iki aja ngawur ngono lho. Kadang kan ngawur to, karo wong tuane ngono mah ra basa, enggak duwe adab, enggak duwe duka. Karo gendakane sing urung jelas dadi takdire iki lho basa. Yang udah makan belum? Epret. Modelmu telono. Pegel aku. Lho kadang ngono kuwi. Lah ya kuwi lho gen story ning WA apa Instagram, nyawa ini enggak ada gunanya. Dilalah sing DM Israel. Oke mangkat wis wani tenan ngono. Wah, Sherlock posisi morat marit awakmu. Lah iya wis bar awakmu. Sabar. Kamu itu mendapatkan ujian apapun sabar. Berat tenan sabar niku, tapi Masya Allah
Ternyata ketika seseorang itu mampu bersabar akan ujian hidupnya, idza ahabballahu abdan ibtalahu. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Gusti Allah niku nek tresno karo hambane, wong kuwi malah diuji. Jadi idza ahabballahu abdan ibtalahu. Nalikane wong kuwi gelem sabar akan ujian hidupnya, menungso niku wau bakal nalikane wong kuwi mang ditresnani Allah Subhanahu wa taala, wong kuwi malah diuji karo Gusti Allah. Nah, istimewa tenan Gusti Allah ini cerita kali hambane wong kuwi malah diuji. Fa in sabara ibtalahu. Ketika dia mampu bersabar akan hidupnya, dia akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulakno hasil survei membuktikan uang sing sabar wis suwi kadang tahu dinyek ra duwe apa-apa, dinyek ra iso apa-apa, dinyek du anake sapa-sapa. Ketika dia mampu bersabar dan terus konsisten mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, biasanya masa depannya mampu menggetarkan jantung orang yang pernah menghinanya, mencacinya, membulinya, menjatuhkannya. Mulane panjenengan sing sabar. Nek enek masalah aja mlayu malah maksiat. Kadang enek masalah ngono malah mlayu, golek cukrik. Maksiat. Malah mendem, tukang mendem enek sing teko ora iki. Poh akeh. Lah ya tak sangka kene wajahe kaya botol modele. Lah iya. Lah sampean kuwi nek enek masalah apa sabar. Dimoi cah wedok sabar, insyaallah ijole iso oleh sing luwih ayu. Dinyek ra duwe apa-apa, istiqomah mergawe awan macul bumine Allah, bengi macul langite Gusti Allah. Jadi jalur darat karo jalur langit kuwi gen imbang. Ngono lho. Lah wis nek kowe istiqomah insyaallah dadi wong mulya, malih duwe apa-apa. Dinyek ra iso apa-apa, sinau, belajar, matlaah, istiqomah. Insyaallah suwi-suwi ya iso. Karena barang cilik iki iso dadi gedhe, barang titik iki iso dadi akeh. Karek jenengan iki gelem sabar apa ora? Lah orang kalau mampu bersabar kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa in radiya istofahu. Ketika dia itu mampu ridho akan ujian yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, istofahu. Dia akan dipilih oleh Allah menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Mulakno ngapunten rata-rata wali-waline Gusti Allah kuwi wonge masyaallah luar biasa. Ujiane yo gede-gede. Tapi wonge yo kuat-kuat kabeh. Nek koyo jenengan kan kelasnya wali murid. Wali-wali daya. Ya bener. Mulane yo ngono kudu ngamuk ae ngono Ora dikeki dhuwit bojone sedina ngono bojone turu ngemper. Kon turu ladang, turu apa ngono kuwi. Biasane kudung Dung apa ya tak lacak isik iki. Aja pangah kudung pancen iki ora tau kek dhuwit iki bapak-bapak iki. Melitik liwat tok iki. Alhamdulillah aku wis mulai penak ini nek ngelok-ngelokne wong ini. Demen aku diundang ya senenganku mek kon ngelokne wong ini iki. Heeh. Lho jenengan niku nek sampai iso sabar, masyaallah. Balesane sabar niku unlimited. Dawuhipun Allah innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Jadi Allah niku bales kesabarane hambane niku tanpa batas. Tanpa batas. Nek jenengan pengen dadi wong sing malati, sabarmu kudu kok gedhekne. Nek pengen dadi wong sing malati, sabarmu kok gedhekne. Lho tenan, kaya bapak-bapak iki bahaya lho. Kowe duwe bojo sabar, bahaya aja sampai kok larani tenan lho. Iki malati, kok sampai bapak-bapak aneh-aneh tenan. Latu-latumu ndingkluk terus lho, Pak. Lho tenan lho, tak omongi kowe. Aja bahaya tenan iki. Lho iki ngaji ning garangan iki yo ngene iki ngaji ning garangan iki. Wis iki kiai-kiai engko sing teko getun. Ya gak apa-apa. Nah yo ngene iki kula iki. Kula iki sak jeplake omong ngene iki kula iki. Karo kepikiran aku masalah bojoku meh lahiran iki hari-hari iki. Dongakno lancar ya. Dongakno lancar. Tapi ya ora oleh arep lahiran ngelok-ngelokne jenengan. Aja ngelokne lah. Jenengan wong apik kabeh lah. Heeh. Ra sida aku ya. Heeh. Iki bojoku wis merapat ning Surabaya. Dadi kula iki sirku tak batalne iki mamane. Sirku tak batalne karena kula kepikiran bojoku. Jadi Senin besok itu saya langsung ke rumah sakit. Langsung ke rumah sakit, mboten rutinan teng griya mboten. Mesakne ya dadi ning nilai ya mesakne. Gak tau cethuk arep bojone. Krana hari-hari ku ya dipek emak-emak ngono lho.
Karo garangan-garangan ngono ya Allah, masyaallah. Nyen dongakne kula nggih. Dongakne kula. Jenengan nggih kula dongakne muga-muga ndang meteng kabeh. Kan ya imbang to. Imbang ae dhewe titik eding ngono lho. Kerjasama ngene iki, Pak. Kerjasama. Pokoke jenengan sing sabar. Sabar, masyaallah sabar. Kaya aku iki nyapa aku ngaji bab iki nyapa jane. Karena keadaanku dhewe ya kudu sabar aku. Lha ngene iki jangan bayang nih adoh karo bojone dan sebagainya. Ora kok curhat orang ngene iki. Ya maksudnya ya sabar. Wis tak nikmati. Lah nggih ngene iki ndahne cara tak batalne neh biyo mesakne. Wis tak batalne ping 3 kok. Mesakne. Tapi memang bojoku video call. Aman, aman. Kene wetenge adepno aku tak omongane anakku aja metu sik le. Oh no. Lu manut Pak, tak kondisikan manut Pak. Tak kondisikan anakku. Sing nyauri novel lah bi anakku sing nyauri. Siap bah ngono ya. Pusing aku ya. Alhamdulillah pangestune. Arep loro. Anakku arep loro cah. Kula niku ora tau cethuk arep bojoku. Tapi sekali nyenggol meteng. Ora kaya awakmu, lembur ae. Tapi amsong ngono kuwi. Ledeh mek guran. Apa iki garangan Lampung Timur ya apa? Ya apa, Pak? Pak. Awakmu Pak. Aduh. Alhamdulillah, masyaallah sing hadir kathah saestu nggih. Yen niku tiyang sae. Bahkan kula wau mireng tirose enten rombongan keng tebih enek sing keng Palembang barang masyaallah. Ya Allah luar biasa. Mugi-mugi mantun keng mriki diunggahne derajat dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi kunci kebahagiaan yang nomor 2 tadi adalah sabar. Sabar. Dan ketika panjenengan niku mampu bersabar akan ujian-ujian yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, mayusibul muslim min nasobin wala wasobin illa kafarallahu biha min khotoyah. Tidaklah seorang muslim ketika ditimpa kelelahan, sakit, kesedihan, kesulitan, melainkan Allah Ta'ala niku menghapus dosa-dosa panjenengan. Jadi jenengan niku nek karo Gusti Allah pas dikei lara, kesulitan, masalah dan sebagainya. Secara tidak langsung Gusti Allah niku nglebur dosa-dosane panjenengan sing tau jenengan gawe niku wau. Lah maka dari itu jenengan piye carane kudu mampu ridho, mampu pasrah datang Allah Subhanahu wa taala. Berjuang semaksimal, sisanya pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man tawakkala 'ala Allah kafahu. Sapa wonge sing uripe pasrah datang Allah Subhanahu wa taala, insyaallah dia akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuncine bahagia sing nomor 3 napa? Wa hasula minna dzunubun wa khotoya. Wa aujaba alaina al istighfar. Kita semua itu orang-orang yang selalu melakukan kesalahan. Tukang ge dosa. Nggih nyuwun sewu. Kula kalian panjenengan sedaya iki ketok apik kadang nek pengajian tok karo ning masjid tok ngono kadang. Lho jenengan iki lho kadang bengi ngene iki ya majelis sholawat akbar. Ngaji akbar, isu iki kadang ya wis hibah akbar. Ya ora. Ning pasar iki lho sesuk wis. Heeh. Mambengi Gus Ikdam. Heeh. Wonge piye? Yo bagus tapi lambene lecek. Lho. Sing ngrasani Gus iki lho dirasani. Wonge ngene, wonge ngene. Wis hibah nek awake dhewe niku tukang ge salah. Kita itu manusia yang potensi salah. Lah ketika kamu ingin bahagia dalam hidup ini, seberapa dosa sebanyak apapun yang telah kamu berbuat, ayo tobatono. Kullu ibni Adam khotoun. Setiap anak Adam itu, setiap manusia itu pasti berbuat salah, pendosa semuanya, roto-roto. Tukang ge dosa, tukang ge salah kabeh. Wa khairul khotoina at-tawwabun. Saapi-apike pendosa niku wong sing istiqomah tobat. Sing sregep njaluk ngapura dhateng Gusti Allah. Lah dawuhipun Allah, nek wong kuwi mangko gelem njaluk ngapura ning Gusti Allah, wa makana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Wong kuwi nek gelem njaluk ngapura ning Gusti Allah, siksanya Allah itu tidak akan diturunkan terhadap orang tersebut. Panjenengan iku ora bakal diuji, ora bakal diazab, ora bakal dikei balak karo Gusti Allah. Ge wong kuwi nek gelem tobat, tobaté kok estu-estu tobatan nasuha. At-taib minadz dzanbi kaman la dzanbalahu. Wong nek gelem tobat atas dosa-dosanya,
Maka dia itu seperti tidak memiliki dosa sama sekali. Lah Gus, tobat sing tenanan iki piye napa namung cukup istighfar napa cukup Gus? Napa cukup? Tobat sing tenanan iki kuncine pripun? Ana telu. Nek dawuh Syekh Abdul Qadir Al-Jalani, Sultanul Auliya, tobat iku kuncine nek telu. Wong kuwi bener-bener getuni dosane. Annadbu bidzambi. Getun karo dosa sing wis dilakoni kuwi. Krana kadang enek wong malah bangga karo dosane. Aku manglo wis ngombe pirang botol. Aku manglo wis nyanyi pirang lagu. Aku iki lho wis nganu iki ngene. Maksiat malah dicerita-ceritane. Malah dibangga-banggane. Lah kalau kamu memang mengaku bertobat kepada Allah dan tobat ini menjadi kunci kebahagiaan yang nomor 3, kalau memang kamu perjuangkan, getunono dosa sing wis kok gawe ki mang. Menyesal. Ketika sudah menyesal, syaratnya tobat agar diterima oleh Allah yang nomor 2 apa? Berhenti dari kemaksiatan tersebut. Itu kata Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Yang nomor 3 apa? Memiliki iktikad tidak mengulangi dosa tersebut. Lah nek wis 3 perkara iki kok diperjuang nih, insya Allah taubatnya akan menjadi taubatan nasuha. Dan ketika syukur sudah, sabar akan ujian Allah sudah. Kemudian yang nomor 3, dia mampu mentobati seluruh kesalahan-kesalahan dalam hidupnya sudah. Insya Allah manusia itu akan hidup dengan bahagia. Walaupun wong liya nyawang jenengan kurang, tapi jenengan sing lakoni bahagi. Jenengan tau roh enek wong sepuh ning desane jenengan iki mesti enek paling. Biasane enek wong sepuh. Sawahe kadang nek wong buruh tani, sapine nek ning kene gaduh marubadi jenenge apa ning kene? Gaduh ya. Sapine gaduh. Sapine gaduh, buruh tani, jadi acarane ngarit ning sawah, mari ki wae jamaah wong kuwi mang ya istiqomah. Kadang omahe wonge malah bahagia. Bahagia, umure kadang dawa 90, 100. Nek jenengan kan kadang selawe kudu pisan. Ya ora. Krana ya kuwi mang syukur ora patek, barange tanggane dilebokne utek. Mari kuwi sabar ya ora duwe. Kadang hawane mek pegel karo wong, dendam ya ora. Kadang kan jenengan iki ngenten, watake jenengan kan kadang ngene, awake dhewe, aku wis. Nek pangga jenengane nesu kok jenengan. Mah mulih kok mek diomongi ngono. Kadang watake awake dhewe iki apa? Selalu mengetalase keburukan orang lain dan melupakan kebaikan orang lain. Dadi ning atine iki sing dieling-elingi elek tok. Tapi nek apike iki lali kabeh. Kudu ijo karo coklat ngono ibane. Dadi karo bojone dikek diomongi ngene, "Lah mbiyen kae wis lho, Bu." Kapan? Enek sing duwe penyakit kapan ngono enek ora iki? Wonge teko. Tapi kok nek wayah dilarani poh nek kelingan iki lho. Sampai Gunung Beldas, pangga kelingan Lah dhisik kae sampean yo ngene, kapan? Dadi nek eleke dhewe lali tapi nek elek wong dietalase ning atine. Lah kalau memang benar-benar sabar jangan seperti itu. Lupakan. Bahkan kebaikanmu yang telah pernah kamu perjuangkan ke orang lain, iki belajar lalekno. Wis, cul. Ngoten niku. Syukur, sabar, mari kuwi istiqomah, istighfar, istiqomah belajar tobat ning Gusti Allah. Lah niki insyaallah uripe jenengan bahagia ya kaya kuwi mang. Wong ketarane ra ndek apa-apa, ketarane biasa, tapi wonge istiqomah. Wonge ya ora aneh-aneh, syukure oleh, sabare oleh. Mari kuwi ya istiqomah njaluk ngapura ning Gusti Allah. Seneng bahagia. Nek ning Jawa akeh ngoten niku biyane mbah-mbah tuwek pedah unta, kreket. Mangane kadang mbak masake beras iki mek grusak iki bumbung kopi ngene iki. Tapi yo cukup yo bahagia umure 97, 108. Wis saiki 20 masalah cintae kudu bunuh diri. Tolol. Kasihan.
Kasihan nggarangan. Mulane akeh istighfar, njaluk ngapura ning Gusti Allah. Lah istighfar itu implementasi melebur dosa lewat lisan panjenengan. Tapi nek implementasi njaluk ngapura ning Gusti Allah prakteke ya tobatan nasuha. Ya niki kudu diperjuangne. Insyaallah bahagia. Dan kuncinya kalau Lampung Timur ini ingin terus berkah, selain terus mengikuti para ulama, ketakwaan dan keimanan kita itu harus terus terbangun. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Jikalau penduduk suatu negara itu beriman dan bertakwa kepada Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan barokah dari langitnya Allah, menumbuhkan barokah dari buminya Allah. Insya Allah tanduran jenengani barokah. Udan sing mudhuk ya barokah. Insya Allah didoni saka musibah lan bala. Mulakno teng mriki niku rukune uwis. Senenge kiai uwis. Terus ora usah melok huru-hara. Kadang ning sosmed niki sakniki usum to. Berani membuli kiai, mencaci kiai, membanding-bandingkan kiai. Leres napa mboten? Niku aja awake dhewe melok-melok, niku duk ranah awake dhewe. Wis awake dhewe meneng ae, aja sampe bocah ning warung kopi karo ngene ngelokne kiai. Karo metu engkreng karo ngopi daldul, rokoke utilan, karo kemluwelet melok ngetik beli kiai. Jangan sampe. Lho tenan bahaya nek sampe umat iki kok ado kok kiai. Loh, istimewanya Lampung Timur itu apa toh? Semua itu sama kiai baik. Dekat sama kiai dan kiainya di sini banyak. Loh ini pertahankan. Karena kalau sampai orang itu sudah nggak percaya sama kiai, jauh sama kiai, bahaya. Rasulullah pun dawuh, sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha, akan tiba di mana zaman uang kuwi ngedoh melayu saka ulama, melayu saka kiai. Fayabtalihimullahu bisalasi baliyat. Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan 3 bala, nek kowe wis ado saka kiai, Gusti Allah ngedukne 3 bala. Ulaha yurfa'ul barokah min kasbihim. Yang pertama akan dicabut keberkahan dari usaha-usahanya. Nyambet gaemu ke selo kaya apa tapi nek ado saka ulama gak barokah. Krana gak enek sing bimbing panjenengan ning perkara sae. Sampean kudu ngene, sampean kudu ngene, iki sampean wae ngene, sing ngarahne gak ono. Lah iki bahaya. Yurfa'ul barokah min kasbihim. Sing nomor loro apa? Yusallitullahu alaihim sultanan dolima. Yusallitullahu alaihim sultanan dolima. Kamu akan diberi pemimpin yang dolim. Nek ning Lampung Timur mulakno. Tokoh-tokohe pejabat-pejabatnya rata-rata santri to. Entah itu dari muslimat, entah itu bahkan nenek sing penasehat estinyel barang dan sebagainya. Krana nyapa? Niku berkah rakyate cedhek kiai. Akhire duwe pemimpin ya gemati. Ana acara ngene iki ya entengan hadir dan sebagainya. Ini istimewa. Tapi kok umat iki mang ado saka kiai, persiapan. Balak yang nomor 2 yang akan diturunkan oleh Allah, kamu akan diberi pemimpin yang dolim terhadap panjenengan. Nindes awake dhewe. Naudzubillah min. Balak sing nomor 3 apa? Luweh ngerine. Yahrujuna minad dunya bighairi iman. Orang itu akan meninggalkan dunia ini dengan tanpa iman. Atau kata lain su'ul khotimah. Naudzubillah min dalik. Padahal targetnya wong urip iki piye carane awake dhewe happy ending. Berakhir dengan bahagia, berakhir dengan husnul khotimah. Muga-muga sedaya ingkang hadir husnul khotimah. Kula niku kemutan dalam suatu majelis kebaikan ada ulama niku ndawaken, ulama salaf. Nek diwacane sholawat tibil kulub mari kuwi disebulne ning banyu putih. Ping 3. Insyaallah banyu niku bakal nglunturne penyakit-penyakit sing enek ning awake panjenengan. Sing nggo banyu putih dibuka, sing ra nggo ora usah bingung, maca tok ae. Ya. Kon. Lah tapi Masya Allah, kula bangga. Rasane sampai kaya ning Blitar ngoten lho, mboten kaya ning Lampung. Rasane kaya ning Kediri apa ning ndi ngono, padha. Wong-wonge wajahe ya padha kabeh ya. Makane kaya ora enek bedane ngono lho. Padha jenengan rata-rata turun Jawa to. Oh, alah padha.
Nggih mboten nek buluk nggih mboten. Malah mas aku gilap-gilap ngono lho. Gilap-gilap. Lah kuwi lumrah gilap-gilap ngono kuwi semut biar kepleset kuwi. Kaya keripik telo. Pak, jajal nganu Pak. Karo nggih hiburan Pak, gen rodok santai. Apa jenenge? Sing non muslim mana coba? Pengen ngobrol karo yang non muslim Pak. Mungkin yang saudara-saudara kita yang Hindu atau Kristen atau Katolik lah. Ada yang hadir non muslim? Gak apa-apa Pak, coba Pak, izin Pak, berdiri Pak, izin Pak. Duh iki Indonesia Bhinneka Tunggal Ika ngene iki. Siap Bapak, siap. Nggih, sugeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu. Namanya siapa Pak? Namanya Wayan Swije. Wayan Swije. Panggilannya? Swije. Swije. Poh kaya wong Tionghoa. Pak Swije dari mana Pak? Asli mana? Aslinya kalau orang tua dari Karangasem. Bali. Bali. Terus sekarang mukim di bawah Gunung Sari. Gunung Sari. Ya. Sebelah nggih, desa sebelah. Nggih. Masya Allah, nggih. Izin mohon maaf Pak Swije. Agamanya apa jenengan? Hindu. Hindu. Lah kok bisa hadir di sini panitia atau apa? Ya, panitia juga gabung di ST. Gus. Masya Allah. Ini berarti aku rarugi iki aku rene iki ya. Loh, maksudnya gabung di ST gimana Pak Swije? Ya, karena di ST ini kan rukun-rukun Gus. Orang garangan tapi rukun-rukun. Masya Allah. Nggih. Wah kaosnya gambarku loh Pak Swije. Izin, tolong dibuka. Saestu ini. Tolong dibuka Pak Banser. Lah, pusat. Masya Allah. Loh, sudah berapa lama pun enak. Sudah berapa lama jenengan nganu? Sudah ikut 1 tahun. ST. 1 tahunan. 1 tahun. Ya. Jadi derek grup ini yang di bawah asuhan Ibu Bupati itu. Itu yang Hindu jenengan mawon atau ada berapa? Ada 3 sebenarnya. Oh, ada 3, tapi ketemu saya baru malam hari ini nggih. Nggih. Masya Allah. Nopo Pak Swije selain rukun kok jenengan tertarik gumbul bolo-bolo Karena kebonekaan. Boneka Tunggal Ika. Bhinneka. Ya, Bhinneka Tunggal Ika. Siap. Yes ngene iki ST yes ngene iki. Gugup. Ya Allah, nggih. Nggih. Dari tadi jenengan juga mendengarkan pengajian di situ? Nggih. Oh, mudeng kian. Ya. Oh, Ngerti. cocok nggih. Mudah dipahami, Gus. Masya Allah, nggih. Kula ngapunten lho nek mboten tek fokus. Sami-sami, Gus. Ajeng bayi, Pak. Gak tenang ae dhewe. Nggih. Pak Swije, jenengan kalau di rumah napa ladang atau pedagang apa? Ya petani ya pedagang Gus. Putrane pinten? Kalih 3. Oh. Karo anake lali lho. Bahaya lho iki ya. 3 mboten wonten setunggil Gus. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Tinggal kalih. 3. Laki-laki. Oh, istrinya 1 toh? Nggih, yang 1 kuliah di Surabaya, Gus. Oh, siap. Lah jenengan enggak pengen ke rumah saya sana? Kepengen. Wah, Hindu kepengen loh. Ayo tenang, jiran mboten usah minder walaupun Hindu. Ini Islam KTP juga banyak. Tenang mawon, gayane kopian karo masuk guse ngono. Oh, sesuk ning ladang ngiling botol enek iki wong iyan. Alhamdulillah ya Allah. Sama-sama belajar ini, Gus. Sama-sama belajar. Tapi jenengan masa lalu ini bukan garangan, bukan nggih? Garangan, Gus. Oh, jenengan nggih garangan. Oh, alah. Niki komentarnya gimana untuk mengapresiasi panitia ST Lampung Timur
Ya, diadakan kegiatan malam hari ini pripun komentarin jenengan? ya alhamdulillah ini. Dalam hati Oh ya iso alhamdulillah barang itu malah moro-moro asyhadu ngono piye? jene iki. Piye alhamdulillah gimana, Pak? Untuk pencerahan ini, untuk supaya ditingkatkan ibadahnya ini, kerukunannya. Siap. Nek lari-lari mboten salat jangan oprai. Jangan oprai. Nggih, siap. Mungkin ada yang mau disampaikan ke saya, apa pesan-pesan, nopo kata-kata ya Pak, mosok ya takon selawatan. Ya pesan-pesan saya ini ya, kerukunannya ini luar biasa Gus. Nggih. Niki penuh nggih jamaah. Penuh. Luar biasa nggih niki. Nggih. Masya Allah. Nyongko mboten nek tiyange awale badhe sakmenten kathah. Ya karena keketuk hatinya ini Gus. Nggih, siap. Nggih pun ngoten mawon Pak Suwice. Nganu sangoni. Pak, jenengan nganu purun, Pak? Napa sarung, Pak? Urun Gus. Lah niki kula sarungan Gus. Sarung batik Gus Hidam series. Nggih, siap. Matur suwun Gus. Nggih. Dikei piro sarunge? Kalih. Dadi Matur suwun. jenengan putrane sakniki pinten? Kalih. Kalih. Ngangge sarung Gus Hidam series iso tambah neh lho iki. Nggih. Bahaya lho iki. Sarung kuat tok iki. Ben tambah pinter Gus. Nggih, kapan-kapan pinarak griya kula, Pak. Nggih. Matur suwun. Nggih. Terus nganu, ada sedekah dari nganu rokok Rastil. Tahu rokok Rastil? Nggih. Apa? Rastel. Heeh. Rastel. Heeh. Itu ownernya teman saya. Ownernya teman saya tadi transfer Pak sinten Suwice. Kasih ber 3 juta ber. Matur suwun. Terima kasih Gus. Jadi ownernya Rastel. Lah niku wau Gus jenengan teng Lampung Timur to. Siap, Bah. Nggih kula titip damel jamaah Gus. 3 juta. Nggih. Matur suwun. Damel jenengan. Niki jane ya akeh iki. Engko dibagi kowe iki. Nggih, sarung loro, ya duit jiber 3 juta. Heeh. Oke. Terima kasih Gus. Nggih, Semoga sami-sami. tambah jaya. Ibu Wakil Gubernur, Ibu sehat. Bupati, Ibu Dewan didoakan pejabat-pejabatnya. Saestu niku. Biar Doakan Bu tambah Wagub, sukses, Bu tambah Bupati. maju. Pembangunannya, Oh ya wis bingung pisan. pembinaannya. Oke, siap bosku. Pun jangan pinarak ngopi-ngopi Pak Suwice. Nggih, matur suwun. Nggih. Duitnya bor 3 juta bor. Rastel. Tel. Oh. Lek ku maca mang apa? Rastel. Rastel ya sing. Oh. Iya. Rastel. Iki WA-ne enek. Gus bagikan sedekah jamaah. Oke. Demen aku jamaah aku diopeni. Niki enek neh iki sedekah iki Pak Haji Pak Nasib Nazam Mandiri. Pak Nazam Mandiri, Bapak Nasib. Terus Pak Budi Atu Estinyel, Bu Eti Warsini. Anu, coba ini yang Hindu. Kalau yang non Muslim lain Hindu ada enggak? Apa? Ini apa ibunya? Katolik ibu, Katolik iki. Wah, jan ning kene Bhinneka Tunggal Ika. Jadi ini bapak emang boneka. Aku iso seneni Pak Prabowo iki. Aduh, saudara. Coba Ji, Pak Uji mana? Nggo duit tapi memang ber. Oke. Ji itu. Pak Uji. Wah, sampai sing tukang gowo mike dibudal nika Blitar. Pak Uji iki wong kula niki. Salam. Nyapa salam. Iya, mohon maaf. Selamat malam, Bu. Saya mikir kena ralji memang. Oh, kenging niku, Bu. Dipepet nih, dipepet. Semuanya
Assalamualaikum warahmatullahi Nggih, wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namanya siapa, Bu? Nama lengkap saya Koleta Nurbaiti. Ngapunten, mic-nya agak deket. Koleta Nurbaiti, Gus. Panggilannya Betty. Betty. Nurbaiti Cahaya Rumah. Iya. Sebelumnya saya Muslim, Gus. Waduh. Sekarang agamanya apa kamu, Mbak Nur? Sekarang Katolik, Gus. Katolik, ikut suami. Iya, Gus. Anaknya berapa? 1. 1. Oh, nggih. Rumahnya mana? Rumahnya Sri Pendowo, Gus. Sri Pendowoi? Cuguk, Gus. Oh, tetangga desa, siap. Niki tak titipi nganu, sarung nggih ibadah arep bojone. Gus. Ini ada sarung 2. Oke, Gus. Heeh. Terima kasih. Nanti buat anaknya laki-laki. Laki-laki, Gus. Berapa anaknya? 1. Oh iya wes, itu. Oke, matur suwun, Gus. Ini bedheki apa iki? Pancasila? Enggak usah. Ya, ini sama siapa Mbak Nur? Kalih Bu Lurah Sri Pendowo. Oh, Bu Lurah hadir, nggih, Bu Lurah. Nganu, pedahan motor, mobil. Mobil, Gus. Jenengan lah kok mau? Apa terpaksa karena Bu Lurah apa pengen mengikuti saya? Karena pengen ketemu Gus Idam langsung. Berarti sering mengikuti. Iya, suka lihat YouTube-nya Gus Idam, jadi tertarik. Weh, lah kuwi. Kok balik neh ae kok. Omor-omor asyhadu. Nggih, saya mohon maaf loh kalau ada bahasa yang salah ya, Mbak Nur. Salam ke suami, salam. Salam dari Gus Idam. Di rumah orangnya? Ada di rumah. Dia juga penggemarnya Gus Idam. Loh kok nggak ikut? Kok nggak ikut kenapa Mbak Nur? Sedang kerja, Gus. Di mana? Di PLN, Gus. Oh, Menteri Penerangan. Oh, yowes, oke. Ini sama ini ada sedekah dari yang tak baca tadi. Nazam Mandiri, Bapak Nasib, Bu Budi Atuk, Bu Edi Warsini. Ya, kasih rezeki 1 juta. Oke, matur suwun, Gus. Terima kasih. Nggih. Salam, kok salam? Sudah ya, makasih. Makasih. Sebut kau. Sing ori non muslim ada? Orisinil. Maksudnya sing ora mlebu metu ngono lho. Enek ora? Ori non muslim ada? Gak ada? Wis entek. Ada di Pecalang sana ya? Maksudnya selain Hindu, Katolik ada? Katolik mana coba? Asli ora takonono sik, Ji, asli ora? Kok mlebu metu ngono kuwi? Santai to niki kesusu ora wong-wong iki? Wong ora bendino ya. Kula rene tenan. Engko jek apik ceritane engko jek apik. Wah iki mang hadroh iso nggih jubah, tak kira mutawif umroh. Hadroh STI lho nggih jubah, karena ning Lampung Timur nggih jubah kabeh. Iki cethuk uang ya khair. Iya kaya mutawif umroh ya, jangan tahu umroh mutawif. Pak Sabar barang nggih jubah. Malah keserimpet murat-marit. Niki Gus wonten Katolik Asli. Original. Mana coba. Ci, apa suruh ke tempatmu biar kelihatan? Iya Gus. Bu Bupati sama Ibu Wagub biar kelihatan. Sabar Gus nggih. Oke. Aduh, pangestune. Muga-muga selamat kabeh. Selamat malam, Mbak. Mic-nya dipepetkan. Udah di situ aja, di situ sudah kelihatan. Situ aja. Selamat malam, Kakak. Namanya siapa?
Veronica Gwen. Veronica Gwen. Gwen. Agama Katolik. asli. Asli. Dari kecil. Iya. Oh, panggilannya Vero. Gwen. Gwen. Wah, angel pisan. Gwen rumahnya mana Gwen? Hmm? Rumahnya mana? Di Kandis. Kandisi ngendi? Tanjung Seneng. Bandar Lampung. Berapa jam itu? Dua. Kesini sama siapa Kak Gwen? Sama Sama siapa? sama saudara. Saudara? Oh, berdua? Iya, berdua. Oh, sama-sama non muslim? Iya, non muslim. Sama orang muslim. Orang muslim. Karena lah Gwen kesini karena diajak atau kepinginan sendiri ini? Diajak. Diajak. Berarti awalnya ya nggak tahu ini acara apa nggak tahu. Enggak. Oh nggak tahu. Saya siapa ya nggak tahu ya. Enggak. Nggak kenal karo aku. Iki cocok iki aku. Tibakno jek enek sing ra kenal karo aku. Siap Gwen. Ini gimana kamu hadir di tengah-tengah kayak gini? Ini nggak bingung kamu? Ini acara apa? Bingung sih. Bingung. Sekarang perasaan kamu gimana Gwen? Bingung? Nganu apa? Selain bingung apa Gwen? Ngantuk. Ngantuk. Lha iki apa eneke lho iki? Ya iki wong apa eneke ra digawe-gawe iki. Siap Gwen. Mohon maaf loh ya. Kalau ada bahasa saya yang kurang pas ya. Mohon maaf. Iya. Kamu kok bawa jilbab? Sering pakai jilbab? Enggak, ini punya saudara. Oh, pinjem juga? Iya. Oh ya. Ini dikasih temenmu ini sarung ini Gwen. Ada sarung batik. Makasih ya. Iya. Sama-sama bene ojo kok dudoi aku sapa ojo kok dudoi. Iki malah ngerti jadwal pisan mumet ae dhewe. Malah penak ngene iki kayak ono Gwen karo sangono bro. Kok Rastil sangono Rastel. Sangono 1 juta. Uangnya buat apa, Wen? Wen, kamu berangkat ke pengajian ya seumur hidup pertama kali ini? Pertama kali. Pertama kali seumur hidup? Iya. Lah, menarik enggak ini? Enggak ya? Aneh? Aneh? Enggak juga sih. Oh enggak juga. Kira-kira kalau ada pengajian lagi, kamu hadir enggak kira-kira? Enggak tahu sih. Enggak tahu. Ya udah kawan-kawan tak main ke rumahmu aja. Ujrek aku isan. Kira aku tadi cocok gini lho, wong apa enek ini lho, penak iki. Apa Pak? Ya wis kayak loro pisan. Ya sak jiper sing duwite wis beres. Gak ono 1 juta Bur. Gwen bisa mulai. Wen langsung pulang loh, jangan mampir-mampir loh. Iya. Kamu umur berapa? 14 tahun. Lagi kelahiran 2000 berapa kamu? 2011. Yuh, lagi barengan Fish Air ini. Oke, ya wes. Oke Wen, Ya, makasih ya. makasih, mohon maaf. Itu jilbabnya segera dikembalikan nanti. Iya. Itu ganti batik Gusik Damaja. Dipegang dah ya. Oke, pun. Saya ganti sing muslim ae. Ora sing Palembang ada enggak? Yang jauh dari sini mana toh? Oku. Yang di luar ya, luar sana loh. Ji, kono loh Ji. Kono loh Ji. Lampung Barat jauh enggak dari sini? Palembang dulu ada enggak Palembang? Ci, golek ana Ci, Palembang Ci. Sing asli Palembang Ci. Jangan Palembang yang dinikah orang sini, jangan. Yang asli orang dari Palembang. Itu asli. Palembang. Ci. Kira Ci, kae. Palembang kae. Niki wonten Gus, asli Palembang, berangkat dari Palembang. Endi? Mana orangnya? Sek tenang. Yo, iyo.
Hmm? Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah gemeter. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Dwi Yulianti. Bu Yul? Bu Yuli. Bu Yuli. Dalamnya Nggih. pundi? Pulau Palembang Oki. Oki. Nggih. Pinten jam keng mriki? 7 jam. Bu Yuli nitih napa? Nitih mobil. Kalih sinten? Kalih Mbak Yu kula. Tiang pinten? Bu Yuli fokus ke sini. Tiang pinten? Tiang 7. Tiang 7. Nggih. Berangkat kapan? Dek wingi. Kula Terus? nyepang teng Pondok Yoga kula teng Darussalamah Brajadewa. Masya Allah. Oh nyipeng teng mriku. Nggih. Masya Allah. Nggih, nggih, nggih. Memang diniati pengen hadir niki. Nggih saestu Gus. Napa wong-wong kok bodo semangat ado-ado perjalanan pinten jam? 6. 7 jam. 7 jam. 7 jam. Nggih, kok bodo semangat napa motivasine? Nggih pados barokah. Masya Allah. Niki pertama kali ketemu kula. Nggih, biasane niku namung ningali teng HP. Ningali teng HP. Nggih. Ya Allah, nggih nggih nggih. Lah jenengan lenggah teng mriki ke jam pinten? Suarane gemeter. Dredak. Nggih. Jenengan lenggah teng mriki ke jam pinten? Dugi mriki wau jam 11. Enjing Nggih. ngapling teng mriku. Nggih. Dilenggahi terus. Oh, teng mriki bakdo zuhur. Wah nek ngapling ket jam 11. Nggih. Teng mriku ket bakdo duhur. Nggih, Gus. Sampai dalu. Nggih. Udan wau kudanan. Nggih, alhamdulillah. Gila, uang nek niate akhirat kayak ngene gila. Jebeber jebon jero no berarti. Alhamdulillah saestu. Ya Allah, ngoten niku kudanan mboten graito, mboten kecewa. Alhamdulillah mboten. Jadi ket bar beduk sampai saat ini seneng. Seneng alhamdulillah. Ya Allah, mugi-mugi putrane sing mondok hasil. Amin amin ya Keturunane Allah minas matur solihin suwun. nggih. Dadi mangkat ket dik wingi dilem pondoke anak, terus ngapling bar Nggih. beduk mriki. Nggih saestu. Pun dahar. Sampun. Ya Allah, nggih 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 nggih. Kula ngapunten nek kathah lepate nggih. Sami-sami nggih Gus. Ngeten iki cethuk pun marem. Alhamdulillah muarem. Nggih, niki damel syarat kula sangoni mengke njenengan selawatan. Nggih syarat. Tapi gemeter niku Gus. Mboten napa-napa kalih keter. Kalih keter nyok cobi njenengan lateni monggo. Sholawat apa, nariyah nggih? bareng. Busra bareng. Nek sholat Jibril kecendeken mau wis. Nggih. Sholat napa? Sak sagede kula nggih. Monggo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah Wabil hadi. Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Masya Allah, jenengan kita ikhlas tenan. Kita kademen jenengan. Bar. Ning tasmu nek antangin nomor agak ono bar. Kula mesti duwe kula. Malah promosi no iki ya.
Mboten, tapi kula mesti duwe, gen mboten masuk angin mesak nih. Nganu, damel jenengan pribadi niki enten sedekah. Nggih. Damel jenengan pribadi gen kok saloke dikekine anake 1.500.000 ngono Pak Sabar. Alhamdulillah, matur suwun sangat, Gus. Saking rokok rastel, damel niku rombongan jenengan kok kena gitu bensin, kena nganu 3 juta. Nggih, alhamdulillah, Masya Allah, matur suwun sangat, Gitu. Gus. Sami-sami. Mugi-mugi Gus Idam diparingi kesehatan. Nggih. Sak keluarga nggih, Gus. Nggih. Nggih, kula ngapunten ing kata lho, Bu. Nggih, sami-sami nggih, Gus. Ning jero kayak ana nganu, nggih masuk angin wi obat. Matur suwun sangat Nggih. nggih, sedaya mawon. Dahar lho, Bu. Pun dahar napa dereng napa jenengan pun durian mawon. Pun durian mboten napa. Kula tak lempri karo cacah niki. Ya nggih. Weh mesakne iki malah lara nggo. Muga-muga mboten lara nggih. Ten. Putrane pinten to jenengan? Kalih. Teng griya napa kegiatane? Sing setunggal niku nggih mondok wau teng D. Sing kekula kegiatane teng griya sadean. Sadean napa? Nggih warung manisan ngoten. Oh nggih mugi-mugi lancar nggih, Bu. Amin amin Nggih, matur dadi niku suwun. wau damel jenengan 1.500.000 karo sarung loro. Nggih. Damel rombongan 3 juta. Alhamdulillah matur suwun Nggih saged sangat. damel maem-maem teng dalan gitu. Nggih, alhamdulillah matur suwun nggih, Gus. Nggih, sami-sami. Ae dewi sebagian ngedum ngene iki. Alhamdulillah gayeng. Wis wengi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bareng sewu Gus. Nggih. Ayo cepet-cepet Ondi. Coba yang Oku Timur ya. Yang jauh lagi mana? Oku Timur ini jauh enggak? Tulang bawang ada? Ada ya tulang bawang? Tulang bawang ini jauh? Tulang bawang mana? Endi to Ci kowe? Yang mana tulang bawang laki-laki toh? Ya ya. Itu tulang bawang cah loro kuwi ketoke. Mondok iki. Mondok toh? Mondok di sini. Salam, salam, laki-laki. Piye? Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Irham Mudin Juhdi. Panggilannya Judi. Irham. Irham. Dari mana Mas? Tulang bawang. Tulang bawang. Nggih. Mondok di sini. Boten. Berangkat dari tulang bawang? Naik mobil. Orang berapa? Orang 9. 9. Nggih. Masya Allah. Kapan berangkatnya? Dari unit 2 jam 9. Jam 9 apa? Pagi. Nggih. Nyampe sini? Nyampe sini jam 5. Jam 5. Lah orang-orang kok semangat perjalanan berapa jam itu? Lewat lintas tengah Gus. Berapa jam? 2. Jam 9 sampai jam 5 sampai sini. Piro wi? 7. 8. 7-8an ya? Nggih. Loh, itu tapi nggak berhenti loh, langsung terus sih. Berhenti. Wow, ya berarti sekitar 7 lah ya. Berhenti Isoma Gus. Oh nggih. Irham masih sekolah? Boten. Terus? Nggih, teng griya. Wis rabi? Dereng. Urung. Lah wong-wong kok pengen mangkat rene nyapa ya, Ham? Aduh-aduh perjalanan 7 jam. Delok wong bagus. Delok wong bagus. Sopo? Jenengan. Mosok bagus to, Ham? Nggih. Loh,
Enggak, maksudnya orang-orang itu kok semangat nyapo ngono lho. Aduh toh, kan ya butuh biaya urunan itu. Apa enek bose Urunan berapa? 70. Sampai diperjuang nih. Nggih. Apa lho sing disenengi wong-wong iki? Nggih demen kalih ngalap barokah jenengan. Beh, wis muga-muga berkaitan tenan. Nggih, amin amin. Amin amin. Terus awakmu ning omah iki mek nganggur tok. Beh. Yo freelance Gus. Apa? Kadang free yo kadang sibuk ngono. Nek pas sibukmu apa? Ham? Mancing. Sibuk mancing. Aku mentolo mancing perkara malahan. Musuh awakmu ya, Mam. Jadi ibumu barang, bapakmu barang hadir. Mboten sampun pisah. Duh. Yes kuwi mangat sini wis pas kebahagiaan hidup kuwi Mang Ham ya. Nggih. Pas ora Mang? Nggih pas nemen. Cocok kuwi Mang karo keadaan. Cocok pol pokoke. Oke. Mong menuse adem Gus. Kak sampean kudanan ya An? Nggih. Jam piro kudanan? Ya teng mriki udan terusan. Saiki pengenmu apa Ham ngene iki? Pingine foto kalih jenengan. Duh. Wi luweh angel wi. Beh, Ngene Ham, solawatan apa isomu Ham? Qasidan wis apa ngono lah. Sifate murid apa alamate bocah cilik? apale go rap iki Gus? Piye? Rindu Madinah. Piye Widro? Hadro. Ya wis kuwi yo karo ditabi Hadro. Mengke Beb. Mengke Gus. Golek HP sik. Beh, Grogi. coba gak ubah ya lho. Wah kudanan lho. Ya Allah, kudu seneng wong-wong. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, malah arep kaya qiraat. Wong karek ngegas ngene. Yo, Niki langsung rap mawon nggih. ya sak isomu ae. Nek ra iso ra sida duwite. Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah Allahu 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 Allah Habibi Rasulillah rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah hati kan tetap rindukan Rasulullah. Wis, nek selawatan gak nek sing apal. Selawatan Yamim Nahwal Madinah. Wi Hadroh demen wi apa wi? Sing penak Ham. Rodok fales titik Mang. Dredeg Gus, Krana kaken mancing kuwi. sepote banjir. Yo, ndang digas aja dawa-dawa Ham. Suwi men lek menggoleki. Mengke Gus sinyale Nyapa? Pacarmu WA apa piye? boten. Aja pacaran lho Ham. Kadung. Kadung piye? Wis diomongi wing kok malah Sherlock emang lho. Wis pirang tahun we? Nggih, tasik jilid Gus. Ora usah Ham, Nggih. ora usah pacaran. Langsung rabin. Umurmu piro to? 19 20 tahun depan. Cuwi lijian mampu kencur kok wi. Nggih Gus. Yo wi kok sidahan mang apa?
Wis lak mulih kok. Sinyale, Gus. Wis. Urung. Wis Pancasila Niki mawon. Pun niki pun. Ora metu no Pun. ndang. يمم نحو المدينة ترى الأنوار واكشد حيما نادينا طه المحتار يمم نحو المدينة ترى الأنوار واكشد حيما Malah hadroh ku akhire sing muni. Nggih. Kowe mek oh, aku ya iso kuwi. Kaken mancing ngono lho. Jo pacaran Ham. Nggih. Ki sarung loro didum karo kancamu telu. Iki enek tambahan sarung tenun Dursina. Ki karo sangu. Nggih rombonganmu engko didum Ham karo kanca-kancane 1.500.000. Nggih, matur suwun Gus. Nggih matur suwun, semoga jenengan panjang umur, sehat selalu, dilancarkan rezekine Gus. Wah, mari entuk duwike langsung ndongakne ya. Ben cepet imbuh juga Gus bojone. Ngawut ae. Kowe. Sitok ora patek kedemok. Nganu apa Ham bertambah ono 1 juta kok ras tel. Matur suwun Gus. Didum tapi karo kancane sing rukun. Doamu untuk Lampung Timur apa? Iki ngene iki demen ora dienekne ST ning kene iki. Demen. Maksudnya nek awakmu demen kapan tak rene neh. Nggih, tentu bang mawon Gus. Sing ngundang sapa? Nggih gratis lah. Gratis lah. Ora masalah gratis, aku turuku ning ndi ngono lho. Teng griyane kula. Ya wis, oke, kena ditata engko. Nggih, siap. Oke, ning omah harus apa ya, awakmu? Kalih Mbah. Mbah, Nggih. mancing kok, siapno pancinge. Nggih, siap. Oke, kata-kata Ham.
Gak iso kata-kata Gus, Ya isomu apa? bukti nyata. Ra iso kata-kata isone bukti nyata. Epret, entut. Pun ngoten salam. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin wis balekno. Katanya tadi ada yang sakit sakit tapi dibawa ngaji. Sakit sudah 1 bulan. Pak Nano ini Pak Nano. Gak enak. Pengajeng Mas. Pak Nano. Yang sakit yang mana? Istrinya. Loh. Pun ojo dipaksa, nek sakit ojo dipaksa berdiri. Yang berdiri yang sehat aja. Iki piye iki Pak Nano iki. Salam Pak Nano. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Namanya siapa Pak? Pak Nano kepanggih malih rin teng kene Guse. Pernah ke rumah saya? Pernah Sumarno Gus. Beto niki bunga desa kula riyen. Wah, istrine jenengan? Nggih. Jangan dalamnya putih. Sekampung Gus. Sini sekampung setengah jam. Pinten? 1 jam Gus. 1 jam. Nggih. Pripun ceritane garwane gerah napa? Asam lambung Gus pun 3 wulan. Terus Niki keluarnya apa? Enggak bisa napa sakniki? Masih sudah tingkat napa asam lambungnya? alhamdulillah sekarang udah berangsur-angsur sembuh Gus. Tapi mireng Gus Idan kalih yayine mireng ajeng mriki semangat ya Gus. Oh, padahal nek teng griya namung ngledak mawon. Nggih, purun mlampah-mlampah lah Gus. Lah maksudnya sakit pripun to? Sakit pripun? Mek asam lambung tok. Asam lambung akut tadinya Gus sudah. Oh, sudah akut. Iya. Wis enggak iso nyapa-nyapa. Wow nggih, tapi alhamdulillah sakniki pun saged. Nggih mugi-mugi sehat. Amin. Mugi sehat. Ndi Pak Sabar golekno banyu apa Pak Sabar? Nyuwun dongane Gus Nggih. dateng bisu kula. Nggih, namine sinten bojone jenengan? Wakisih Gus sing riyen dikantos Diksih nika lho. Oh, nggih mutan. Sepatu dan Bapak Dinan. Mugi sehat panjang umur. Amin amin amin. Putrane pinten jenengan? Alhamdulillah 3 Gus. Oh, nggih. Sakniki tasik berobat. Tesik Gus. Oh, nggih. Iki lho Bar. Rastil 3 juta iki lho Bar. Rastel. Alhamdulillah. Motor nuwun Damel Gus. berobat Nggih Gus. saking ownernya Rastel, Abah Rohmawan. Amin. Nggih, damel berobat. Rastel? Oh, seneng Rastel karo jenengan teng mriki. Niku langsung titip. Kapan-kapan owner tak jaire nih. Sing duwe. Kapan-kapan. Nek kula longgar. Nggih, pun ngoten mawon Pak Nano. Motor nuwun Gus. Nggih. Nyuwun barokah pun kalih jenengan. Nggih, ngapunten ingkang kathah Pak Nano. Nggih. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engko sareng-sareng maca salat nariyah, gen rezekine lancar, umure barokah. Lan sedaya mawon. Terus mantun niku maca salat ashil, maca tasbih, gen dirahmati Gusti Allah, mari kuwi maca donga sapu jagat. Gen dikei kesaenan dunya akhirat. Ngoten nggih. Semantun niku nanti ada waktunya mahal qiyam. Kalau bisa pulang setelah doa nggih. Kesane dipimpin doa para yai. Mengki sinten sing diaturi donga disiapne Pak Sabar. Nggih. Nggo sareng-sareng maca salat nariyah nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan salaman aman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil uqadu wa tafariju bihi al kurabu wa tuqata bil hawaiju wa tunalu bihi ragaibu wa husnul khawatim wa
به في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم الله صل على سيدنا محمد وأشغلي ظالمين بطالبين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغلي ظالمين بطالبين وأخرجنا من بين السالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على وأشغل الظالمين اللهم صل على محمد وأشغل الظالمين وأخرجنا من بين الظالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا
وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا ya Allah وفي dan paringi kita sedaya kesaenan dunia akhirat ya Allah وقنا monggo sareng-sareng ditata atine diselehne bareng-bareng njaluk ngapura ning Gusti Allah digetuni dosa-dosane disesali dosa-dosane dieling-eling entah itu dosanya kepada orang tua kepada gurunya kepada sesama manusia bahkan kepada Allah Subhanahu wa taala monggo digetuni dosane ae dhewe kabeh sareng-sareng maos ilahilas lanjut istighfar mantun niku burdah